Ing kraton Daha ana raja duweni asma Raja Daha lan duweni anak loro kang ayu rupane. Putri Candrakirana ya iku putri kang ramah kang ayu. Dheweke arep dinikahake karo pangeran saka kraton Kauripan kang duweni asma Raden Inukertapati. Anakku mrene ya ana sing arep tak omongke ning kowe kabeh. Iki Raden Inukertapati saka kraton Kanguripan arep teka menyang kene. Lajeng wonten apa Rama? Wonten hubungan apa kula kalih Mbak Ibu? Rama wis sepakat karo ramane ing bakal nikahake salah sijine awakmu kalih Raden Inukertapati. Sinten sing badhe dinikahake kalih Raden Inukertapati Rama? Raden Inukertapati arep tak nikahake karo Candrakirana. Matur suwun sanget Rama, kula bungah banget. Rama ora salah pilih. Ayo ndang disiapke kanggo nyambut Raden Inukertapati. Nggih, Rom. Kepiye iki? Aku ora setuju karo iki. Apa-apa kok Candrakirana sing dipilih. Padahal aku luwih ayu saka dhek. Aku rasa rujuk. Wong aku salah siji cawadon sing pantes dadi bojone Raden Inukertapati. Saiki apa ya sing kudu tak lakokno? Gala ajeng kang duweni niat ala marang Candrakirana cepet-cepet dhek budal menyang ana ing alam. Ngenten lho, Mbah. Kula boten sarujuk kalih dawuhipun Candrakirana. Kula pingin dawuhipun iku dipunlerenake. Aku ngerti maksudmu. Aku bakal jelma Candrakirana. Nggih, Mbah, matur suwun. Niki artane. Mboten usah repot-repot. Sawise jaluk pitulungan penyihir, Gala ajeng mulai ing kraton kepengin ketemu marang Ramane. Rama. Apa lho? Iki kurang akeh wanita ing kamar iki. Piye iki maksude? Kirana. Ya, Ketua kowe saka kraton kene. Tapi Rama, Ketua. Candrakirana atine sedih banget lan dheweke terus lunga ninggalke kraton. Dheweke lunga menyang kali sing cedhak ana kraton lan kepethuk karo penyihir. Kowe Candrakirana. Piye kabarmu? Kok sedih banget? Sinten sampean kok wajahe ala banget. Aku ning kene apik nutuk kowe dadi keong Mas. Kowe dhewe ta nek dulurmu ora seneng nek awakmu duwe dawuhipun. Apa? Galuh ajeng. Yo, rasakno iki. Candrakirana wis dijelma dadi keong mas lan gemletak ana ing pinggir kali kasebut. Salah sawijining dina ana wong wadon sepuh kang lagi mlaku dhewe nemokake keong mas iku lan digawa muleh. Keong iki apik, aku pengen go muleh. Sawise nemokake keong mas, Mbok Rondo muleh menyang omahe tanpa nggawa panganan. Keong mas mau saben awan berubah dadi menungsa yaiku Candrakirana sing masak ing pawon. Ujung-ujunge Mbok Rondo tangi lan kaget ana cah wadon kang ayu banget ing Sapa awak? Kula Candrakirana, Mbok. Candrakirana. Mulai kenal. Nggih, kula Candrakirana putri Raja Daha. Lho kok bisa tekan kene? Panjenengan betok kula niki Mas kang dijembo penyihir. Sesak temen nduk awakmu. Sampai sawetara manggono ning kene dhisik. Nggih matur suwun, Mbok. sawetara iku ing kraton Kauripan Raden Inukertapati kang krungu pawarta Candrakirana. Dheweke ora percaya lan dheweke arep goleki pawarta kang bener kanggo bela Candrakirana.
ora nyandel nek Candra Kirana nglakoni iku mau. Iki kuwi fitnah. Sapa sing fitnah? Rencanaku karo Galuh ajeng kasil Jalma Candra Kirana dadi Kyang Mas. Apa yang mbok omongke mau? Sapa kowe kok melu-melu? Aku Raden Inu Kertapati mbok maksud kuwi mau. Galuh asem iku ngakon awakmu. Raden nutup Kertapati wis capek. Saiki awakmu melu aku. Raden Inu Kertapati sing wis reti pawarta sak temene teka menyang kraton Daha. Gusti dengan wonten napa kali Candra Kirana nyanyi Candra Kirana dijen saka kraton. Kowe ra bakal percaya, dhewe wis khianat saka awakmu. Boten kalau aku sama Candra Kirana. Aku kowe. Galuh ajeng. Napa kok kaget? Iki kancamu to. Saiki mentua saka kraton kene. Mentua. Sakwise iku, Raden Inu Kertapati ngembara nganggo golek Candra Kirana sampai dheweke mlebu ing salah sawijining desa lan nemokake Candra Kirana ana ing desa iku. Saiki tak leren dhisik nang oleh bibit. Nuwun. Lho, Candra Kirana. Raden Inu Kertapati kok saged tekan mriki? Wis sing penting aku simokke awakmu. Wis ayo melu balik ning kraton. Rama mung wis ngenteni. Matur nuwun sanget Raden, pun nyelametke kula. Lha sapa Kirana? Niki Raden Inu Kertapati, Mbok. Dheweke ngejak kula wangsul, nanging kula boten tega ninggalke mbok piyambakan. Ora apa-apa Kirana, mulai keluargamu wis ngenteni. Ingin ae, Mbok, diajak bareng ning kraton bareng awake dhewe. Akhire Raden Inu Kertapati, Candra Kirana lan Mbok Randha bali ing kraton. Dewi Inu Kertapati lan Candra Kirana dilaksanakaken lan dheweke urip bahagia lan sentosa.